Ngapa ora tak enteni? Ah. Anune padha karo asik awake. Meringi banget untune tok aku lho. Ayo. Untune tok. Aku cilik dhewe. Anu Mbak Wah, goleser cilik ngegowo neh. Saged ngirim montor ae. Ora ngegone. Kresek kangen ya kene Mbak, kreseke Mbak kersane. Anggur ya nek undang-undang lho. Sene padha ae hak dosa. Cuma burin. Oh, berarti kok tak ambil kartu ini sampean arep burin. Ambil kartu ini Mas Endi. Ember. Terus entakne burin. Wis burinnya dhewe ada ya. Tak tiket. Ember. Ya, cukup. Siaran langsung, Bang. Wis ndelok awakmu. Ane kelek. Nganti tukang kajate. Wong cek iritan. Oh, Pak Yoto ya. Engko lek amin sing banter ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kami menika kita saged ngawontenaken jenengan wonten ing perawatan. Mugi-mugi ing sasi sura menika niate hajatan awak dhewe nyelameting sasi sura tanggal 1 Muharram nggih. Nggih. Mugi-mugi ing sasi sura mulai sak menika hingga salajengipun khususnya awake dhewe kita sedaya masyarakat dusun Nyawangan tansah nir ing sambikala hingga saterusipun nggih. Saged ajeng anggenipun ibadah, istiqomah anggenipun ibadah saged makarya sarintene sedalune mugi-mugi Gusti Allah tansah maring kesehatan, kawidatan, kawilujengan dumateng kita sedaya. Amin. Kanthi pangaten ingkang saged kula aturaken monggo kita dongani mugi-mugi ing sapungkuripun menika kula lan panjenengan dipun paringi sehat, bagas waras, gampang gangsal anggenipun pados nafkah. Amin ya rabbal alamin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Anak putu lek Mam bismillah sik nggih. Nggih. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Ayo. Dadi jale-jale. Sampeyan ngoyo-oyokan sik. Dadi jale-jale.
Kita untung nih tak kena. Kita untung nih tak kena. Pun PT. Wis dijojono ra kuwi kabeh. Wis mantuk. Jojono kabeh iki. Ping. Bebok nang bebok. Iya kan monggoke iki. Mbak. Wis jalan kabeh. Joli. Ya Allah balon nang. Ayo tani kloso. Gitu. Kok enggak mie goyang? Kuwi lho, kalau mie goreng iki lho, Nyang. Mak. Iki lho mie goreng iki. Dan. Coba dijoline. Oh, dijodoh. Mie goyang lho. Tangan mau kucing nak. Bel dipijit. Sama dia ini bareng. Nggih. Pi, ngarepmu. Pawon bingung. Ijo iki.